kan barang diwasi iki. Nek godhong sing ngarep iki diilangi, ya apa carane? Ngilangi sisi ngarep. Wis mesti bareng, manut karo memberontak iki bareng iki. Wong lahir kan duwe iki dua-duane. Engko nek dipecah dadi wakai sok. Cuma dasarane wong kudu paham sik pen iku ana dua sisi. Manusia lahir iku ya. Biasane sing bahaya-bahaya iku wong iku gak sadar nek wong asline duwe gawane iki kabeh. Dadi pas maksudnya sifat sing satune iku dikalahno karo sifat satune kaya godhong ki mang lho. Contone ya. Maksudnya wong kadang meksa pengen nutupi eleke, misal pengen nutupi berontake ya. Dadi muwano terus ini ki akhirnya sing siji ketutup, oh gak ilang mak ketutup. Misalkan mau workshop tutup sampai ilang sisi berontake. Nek pengen manut tok misale. Akhirnya ajur padha mbek iki mang kate pen godhong kate pen ilangi ngarepe mang lho. Ngerti kan? Kate pen ilangi kan suwe-suwe ajur kan, gak kena. Ya ancen gak kena. Modele ngono. Dadi kudu paham, kudu sadar sik. Sing penting ku belajar sadar sing angel. Wong sing tuwek-tuwek ngene iku gak akeh sing gak sadar zaman saiki. HP barang iku kan gak sadar asine. Ya guguk HP-ne. Maksudnya nek kakek video pendek, nek video panjang sing pen iso paham maksudnya iku gak masalah kan sing tak omongi kok.